Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Pimpinan acara yang sangat kami hormati, Al-Karim Ibn Al-Karim Al-Mukarram Gus Abdillah, Al-Mukarramun wal Mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Yang terhormat Bapak Bupati beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Musbika beserta staf yang kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh pinisepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Kula namung ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga kula kali panjenengan oleh niat ngaji diparingono ilmu sing manfaat. Kula kali panjenengan oleh memperingati Maulid Nabi, muga-muga kula kali panjenengan besok disyafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu dawuh wonten kitab ingkang dipun karang namine Fathur Rabbani. Sultanul Aulia dawuh zahabu dinikum bi arba'ati asya, ancure agamamu, ancure agama Islam iku disebabno petang perkara. Setunggal annakum la ta'maluna ma la ta'lamun, awakmu duwe ngelmu gak gelem ngelakoni ngelmune. Nomor loro annakum ta'maluna ma la ta'lamun, awakmu ngelakoni sesuatu tapi gak nganggo ngelmu. Nomor tiga annakum la tata'allamuna ma la ta'lamun batabakuna juhala, awakmu gak gelem sinau opo-opo sing ora kok ruwi sampai awakmu tetep dadi wong sing bodoh. Nomor sekawan annakum tamna'unan nasa yata'allamuna ma la ya'lamun, awakmu kemalan nyegah nanggone wong sing golek ngelmu. Iki dawuhe Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Nanging kula kali panjenengan dadi wong Islam dene nurut setunggal hadis ingkang dipun dawuhaken sahabat Zaid bin Husain radhiyallahu anhu. Sahabat Zaid niki termasuk sahabat sing paling sepuh, menangi sahabat sing nem-neman. Sahabat nem-neman niku kathah sing sowan dhateng sahabat Zaid.
Siji wekdal nalika sowan sekapat nem-neman niku matur, "Mbah, enten napa nak? Panjenengan sing paling sepuh." "Nggih. Tapi panjenengan niki termasuk salah setunggali sahabat ingkang angsal kanugrahan saking Gusti Allah langkung ageng. Ditingali saking napa nak? Nuwun sewu, Mbah. Panjenengan niki mboten atos pisah kali Kanjeng Nabi. Panjenengan niki selalu nek sembahyang jamaah kali Kanjeng Nabi. Di samping niku Kanjeng Nabi niki ngalami perang 27 kali. Panjenengan derek ten mriku. Sing nem-nem niki Mbah kepingin mundhut hikmah. Panjenengan natos dipun wasiati Kanjeng Nabi kados pundi? Nuwun sewu nak. Kula pun sepuh boten saged dipaksakan. Namung sailing kula Kanjeng Nabi niki dawuh, "Inni tarikun fikum sakolaini." Awakmu kabeh tak tinggali pondasine agama Islam akeh loro. Awakmu kabeh tak tinggali pondasine agama Islam akeh loro. Bangunan tanpa pondasi boten saged dijagaaken kekuatane lan awete. Agama Islam tanpa pondasi, naudzubillah. Pondasine agama Islam niku setunggal kitab Allah. Niku Al-Qur'an. Kaping kalih pondasine agama Islam putra wayahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Putra wayahe Kanjeng Nabi niki kula kali panjenengan nek maca cibak Ahlu Baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi fadzakiri. Putra wayahe Kanjeng Nabi Al Mustafa sallallahu alaihi wasallam adalah putra wayah yang suci. Hum beliaulah amanul ardi yang menjadi pengayoman jagat raya fadzakiri mongko cintaonan putra wayahe Kanjeng Nabi. Para hadirin kula aturaken setunggal kitab Allah. Kitab Al-Qur'an boten sembarangan kitab Quran. Kula ngaos datang Pondok Langitan pada waktu niku haflah khataman tahfidzul Quran. Tadi dalam rangka konco-konco hubat katai sekawan dosa. Para hadirin, tiang apal Quran dijamin karo Gusti Allah nggih sebab sangka dene karomah lan kekuatan Quran. Dijamin nek tilar jasate boten saged rusak, ulese tetep anyar. Kula nerangaken ngoten enten sing tanglet, Mbah. Napa sing oleh jaminan jasate boten rusak, ulese tetep anyar? Niku wong sing apal Quran tok. Kula matur kehebatane Quran. Quran dipun turunaken dhateng Kanjeng Nabi sing beto wahyu malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril nyampeaken wahyu niku sendirian. Tur Quran sing disampaikan niku per ayat. Mulane Quran niku disampaikan niku sampai damune 23 tahun. Comak lho niki enten comak. Tenggene Al-Qur'an niku wonten surat sing paling istimewa. Giniku surat Al-An'am.
Surat Al-An'am niki diwastani surat yang paling istimewa sebab surat Al-An'am niki nek dikaji, didalami, dimengerti mulai awali surat sampai akhir surat sing diterangno niku melulu babagan tauhid. Ing rene niku surat istimewa. Malaikat Jibril alaihi salam nyampe no surat niku mboten per ayat tapi sekaligus setunggal surat. Nalika nyampe akan surat niku malaikat Jibril alaihi salam diikuti 70.000 malaikat. Krana niku surat Al-An'am niki enten atine. Atine surat Al-An'am la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Sapa wong gelem maca atine surat Al-An'am sedina sewengi ping 300 dijamin nek mati kaya wong apal Quran, jasate mboten rusak, ulese tetep anyar. Lah untunge iki mboten ditarget. Ping 300 niku apa kudu bendina? Terserah. Bendina nggih kenging, sak minggu pisan nggih kenging, sak wulan pisan nggih kenging, setahun pisan nggih kenging, sak umur pisan nggih kenging. Tapi nek wis kena sak umur pisan jelas akeh laline. Jadi maca atine surat Al-An'am ping 300 sedina sewengi dijamin nek mati jasate ora rusak, ulese tetep anyar. Liyane niku kehebatane Quran senajan mboten maca atine surat Al-An'am. Gun sewu dosen IAIN dateng panggenan kula ngendikaken lek abahe niku sakit sanget. Terus pundi Mbah abah kula niki pun mboten kenging dijagaaken warasi. Terus upama abah niki meninggal, kula selaku anak napa sing kedah kula lakoni terhadap abah? Kula matur, Gus, apa panjenengan nek seda nek mantun disuceni diulesi pun ngantos lali ulese apa jenengan iki jenengan tulisi ayat kursi tapi mboten nganggo mangsi, nganggo toya. Tadi ditulisi nganggo toya. Saestu dileksanakaken. Bareng pun enten kalih taun ibuke nututi meninggal. Nggih diatur nggih kados ngoten niku wae. Umume wong Jawa biasane wong mati sak bojo niki biasane dicidhekno. Apa saleh mburine, apa saleh ngarepe. Begitu kuburan niki diduduk kecedeken kali kuburane abahe. Kuburane abahe niki ambrol. Bareng ambrol ditingali ulese tasik nyar. Ditingali wajahe tambah ganteng. Kula kali panjenengan ayo dieling-eling. Muga-muga bek menawa duwe keluarga niki meninggal enten sing ngelekaken supaya ditulisi nganggo ayat kursi tapi nganggo banyu. Insyaallah dijamin sangka karomahe Quran barokah Quran. Diparingi jasate tetep utuh, ulese tetep anyar. Niki bab keistimewaane Al-Qur'an. Lah sakniki wa ahla baitihi putra wayahe Kanjeng Nabi. Ahli baitihi niku macam kalih. Ana ahli baitihi niku putra wayah, ana ahli baitihi duduk putra wayah,
tapi Kanjeng Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Para hadirin, kula kali panjenengan alhamdulillah gadah jimatan sing luar biasa teng tanah Jawa niki nggih niku sing disebut wali songo. Niki termasuk warasatul anbiya. Cuma nuwun sewu, arek sakniki ngaten lho. Wali songo niku dikurangi. Mari dadi wali 8. Nek ditakoni kate nang ndi ajenge ten wali 8. Lah sesitu ilang nang ndi ngaten. Lah niki kadang kurang paham. Wali endi sunan endi sing gak tapek diziarahi. Pun sewu. Niki saimut kula teng daerah Semarang Ngaler. Nggih niku ten kene Desa Tembayat. Namine Sunan Tembayat. Lah Sunan Tembayat niki asline Adipati Pandhanaran. Adipati niku mungguhe pemerintahan sing duweni kedudukan dhuwur. Nggih niku adipati. Nggih raja tapi dadi wali dadi sunan. Nah niki nek diterangaken, disejarahaken Kanjeng Adipati Pandhanaran enten nure wali. Adipati dadi wali gak apa-apa. Bupati dadi wali gak apa-apa. RT dadi wali gak apa-apa. Jadi angsal mawon ngaten. Lah Adipati Pandhanaran niki turut cerita wong niku kasar. Kasar niku mboten elek. Sing elek niku alus tapi jahat. Lha ngaten. Nabi Musa alaihi salam niku kasar. Mboten kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku lek ditangleti jawabe alus. Nggih. Kanjeng Nabi niku nek ditangleti alus obate mripat supaya mboten celalaan kados pundi. Jawabe Kanjeng Nabi rabi. Fa innahu aghadul basar wa sadrul farad. Rabi iku bisa dadi tambane mata supaya ora celalaan. Tapi nek Nabi Musa alaihissalam ditangleti kasar. Terus pundi Nabi Musa tambane supaya mboten celalaan. Jawabe kasar, diculek ya ngaten. Tadi jawabe kasar. Nabi Musa kasar tapi mboten jahat. Lah niki nggih ngoten. Kanjeng Adipati Pandhanaran wonge kasar tapi gak jahat. Enten nure kewalian. Sapa sing weruh nek ana nure kewalian? Enten dawuh la ya'riful wali illal wali. Gak iso ngeruwi wali nek gak padha waline. Iki nek dimaknani sing luwih jelas layak ribul maling illal bajingan lho ngaten. Dadi gampang tenerane ngaten. Para rawuh sehingga menika sapa sing pirsa nek ana nure kewalian nggih niku Mbah Sunan Kalijaga. Mbah Sunan Kalijaga bareng pirsa nek Adipati Pandhanaran ana nure kewalian. Jare wong Jawa daya-daya disengkakno supaya nang cukul oleh dadi sunan, supaya nang cukul oleh dadi wali. Kanjeng Adipati Pandhanaran niku Semarang sisi ler. Nek dateng kota Semarang niku ngidul. Biasane lho ngoten. Nek tenggene kota Semarang niku nitih kereta. Kereta niku kaya dokar jarane 5. Tapi mboten kaya arek-arek niku nek ngomong. Dulu kereta, sekarang bendi. Kalau bendi mana kudanya? Dulu cinta sekarang benci, terus sembuh dengan dan mawar.
Adi pun ngoten nitih kreta. Mbah Sunan Kalijaga pirsa nek Mbah Adipati Pandhanaran nitih kreta niki duwe harapan dicegat, tapi oleh nyegat niku supaya sing dicegat niki gak rumangsa nek dicegat. Saking hebate Mbah Sunan Kalijaga nganggo perhitungan sing macem sing muaten ngeten, uwong iku nek duwe jaran akeh roh suket api atine eling jarane malih seneng nanggone suket. Mbah Sunan Kalijaga niki nglumpukna suket 10 bongkok apik-apik dalem pinggir dalan. Mbah Sunan Kalijaga pinarak senden wite asem. Begitu Kanjeng Adipati Pandhanaran niki saking kidul pas cedhek kali suket kusir dikandani mandek saking suket, tapi Kanjeng Adipati mboten mandhak. Mbah Sunan Kalijaga dibengau tapi mboten pirsa niku Mbah Sunan Kalijaga. Kang nggih Kanjeng Adipati, aku iki seneng delok suketmu iki seneng. Nggih pirang bongkok sedasa saiki pitung jane sing tak butuhno iku akeh 200 bongkok. Nek panjenengan awakmu sago kapan aku terono 200 bongkok parakno nang kadipaten. Nggih Kanjeng Adipati kula sago. Ya wis ning sesuk terno mrono. Mbah Sunan Kalijaga golek suket 200 bongkok mboten kesuwen. Sabda pendhita wali suket 10 bongkok disabda dadi 200 bongkok. Sami kula kalih panjenengan dhuwit 1 juta disabda tambah ndelek utangan saking mandine ngene. Niku ngoten disabda dadi 200 bongkok. 199 dikongkon berangkat dhewe sing sak bongkok disuwun. Bareng pun dugi kadipaten jarene Kanjeng Adipati, "Iya Kang, matur nuwun. Iki sukete tak bayar." Nggih. Matur nuwun Kanjeng Adipati. Lah niki baru kula kali panjenengan upama kepingin niru Mbah Sunan Kalijaga mboten mungkin. Mulane kula kali panjenengan niru dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat jauh. Sampai istaidu mastata'tum. Siapkanlah dirimu untuk berbuat yang baik tapi nurut kemampuanmu. Niki nggih ngoten. Derek Mbah Sunan Kalijaga nek gak nurut kemampuan mboten kelar. Mbah Sunan Kalijaga mantun nrimo dhuwit oleh dodol suket, dhuwit niki dibuang. Mulane jenengan nek kepingin niru Mbah Sunan Kalijaga mbuh muni mbuh ben lek dodol apa-apa payu dhuwite buang. Tapi kondo kula tak jukokane lho. Niku ngoten, dhuwit dibuang dijupoki kalau buruhe Kanjeng Adipati. Bareng pun beberapa kali salah sijine buruh niki enten sing matur Kanjeng Adipati apa? Mbah niku dos pundi lho, dos pundi piye? Lah menawi sajian suket niki sak badane jenengan bayar, yatra niki lho dipun bucal. Apa iya? Nggih. Ya wis sesuk wonge mrene ngeteno suket. Golek mani tak bayar tak incenge teko cendhela. Nggih. Saestu duwe suket dibayar tolah-toleh dadak dibuang dibengok kali Kanjeng Adipati Kang dalem leren nggih parani duwe kok buang nggih berarti awakmu ku wong sombong nggih Kanjeng Adipati kula niki wong sombong. Sapa sing kok tiru panjenengan dodone diusap dhewe kalih maos la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bener awakmu nek ngarani aku sombong iku bener kan, tapi petung nek awakmu sombong gak pantes, nek aku sombong pantes. Sebab
Siji aku dadi adipati penungguling daerah. Nomor loro donyaku saarat-arat gak mentas ngitung. Lha ya kok awakmu gak dadi apa-apa. Dodol suket pisan. Duh, oleh duit suket lho kok dadak dibuang. Apa donyamu akeh? Kanjeng Adipati, menawi panjenengan tanglet donyamu akeh niku nggih malih pitung. Donya kula kali donya panjenengan niku kathah donya kula. Apa? Kathah donya kula. Gak usah kakean ngomong, buktekno kok ngarepku kene. Kepingin lho sak pira akeh donyamu. Nggih, njupuk pacul sing biasa iki ngeruk tletong. Tletong disisihno ngiwenengen, ganggangan tletong dipacul, ditarik dinar bek. Mulane panjenengan nek kepengin duwe dinar akeh, meneh nek ana tletong. Ayo diadai. Udane ngedeng mawon. Bareng pun dinar kebek, Kanjeng Adipati ngendika, awakmu kudu nyingkrih iki dudu hakmu. Senajan dinar nglumbruk sakmono kae iki wilayahku berarti ku hakku. Mulih nggih wangsul melampah. Estrine Kanjeng Adipati matur, Mas yang mriki nek matur ten kakunge nggih Mas ngoten nggih. Nggih, alhamdulillah. Cuma kula pesen wong lanang-lanang niku nek diceluk Mas aja rumangsa kegantengen. Anane diceluk Mas polahane bolak-balik ngajak adus keramas. Ngene nggih. Celuk Mas iso miring-miring ngene. Mas, sinten niku? Lah aku kaya kurang genah. Lek kula mastani kok niku Mbah Sunan Kalijaga. Astagfirullahaladzim. Ya, awakmu karya kadipaten. Busana kadipaten dilepas. Busana keraton dilepas. Ganti udeng-udeng putih, selendangan putih, bebetan putih. Aku tak nderekno Mbah Sunan Kalijaga. Niki nek wong Jawa biyen nek ngarani lengser kaprabon mandeg mandito. Leren dadi ratu, malih dadi wali, dadi sunan. Saniki kok mboten pireng. Sing kepireng niku lengser kaprabon dipanggil KPK. Lha sing kepireng niku ngoten teng TV niku. Nah niki lengser kaprabon mandeg mandito. Langsung nututi Mbah Sunan Kalijaga. Nah, durung matek dipayungi. Matur nuwun. Nggih, kursine kula lali kok udane cek nututi ngalih mawon ngoten. Bareng pun tenggene alas ketutupan. Assalamualaikum Mbah Sunan Kalijaga. Waalaikumsalam. Kanjeng Adipati jenengan kok busanane kaya ngoten pangestune. Lairing busana sing kaya ngeten iki